Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi arsyadana ila ta'atihi wa jazarna an maksiyatihi. Asyhadu an la ilaha illallah iqraran biwahdaniyatihi wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah i'tirafan binubuwatihi. Wassalatu wassalamu ala man arsalahullahu liirsyadil ibadi wa ala alihi wa sahbihi al-muhtadina ila sabili rasyadi. Amma ba'd, para kiai, para yang alim, para ibu nyai, sesepuh bini sepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat, pejabat pemerintah, konco-konco panitia, konco-konco grup sholawat, konco-konco banser, pengurus Nahdlatul Ulama dalam segala tingkatan, pengurus muslimat dalam segala tingkatan. Yang mulia Bapak Kepala Desa Sawentar beserta jajarannya, sedaya kemawon ingkang kula hormati, malam hari ini sareng hadir di tempat ini tujuan niatan kita sami nggih punika ibadah. Mugi-mugi hadir kita beto maslahah, beto hasanah, beto kesaenan, manfaat fitin wa dunya wal akhirah. Sholawat ma'asalam mugi tansah kunjuk wonten ngarsa dalem Rasulullah sampun mulang kita, nuntun kita, bimbing kita, paring toladan dhateng kita, supados langkah urip kita barokah, selamat dunya ugi selamat wonten akhirat. Nampi amanah kapuri sowan wonten majelis menika, nderek-nderek nambahi jangkepi genepi hajat panjenengan. Hajat panjenengan malam hari ini peringatan Isra wal Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin, lek ngomong Isra Mi'raj berarti benak kita, pikiran kita fokus pada perintah turune sholat, temurune perintah sholat. Sholat itu ibadah mulia, sehingga saking mulyane Rasulullah dipanggil langsung oleh Allah. Urusan niku lek penting dipanggil langsung. Pak Lurah kok penting urusane karo wargane dipanggil langsung. Tapi lek rapatek penting cukup liwat kami tua, cukup liwat RT, cukup liwat RW. Tapi lek penting dipanggil tenan. Ini menunjukkan bahwa sholat itu ibadah yang paling penting, sehingga perintahnya Rasulullah dipanggil langsung. Beda kalih poso Ramadan, beda karo kaji. Lek kaji kalih poso Ramadan niku cukup lewat malaikat Jibril. Mula poso Ramadan karo sholat 5 waktu itu masih utama sholat. Poso Ramadan niku wajib, tapi gak kabeh wong wajib poso Ramadan. Sing diwajibne mek wong waras-waras tok. Jenengan lek lara oleh ora poso Ramadan. Mula sok Ramadan lek pengen ora poso dadi wong lara. Mula sok Ramadan ning centong kok nek wong isuk-isuk rokokan karo ngombe kopi aja dilokne, pancen kuwi wong lara. Nah terus pripun diendangi? Assalamualaikum Pak D. Waalaikumsalam. Luputku ngapuranen, aku lagi ngerti iki lho nek awakmu lara. Lara piye? Lah iki poso kok rokokan karo ngombe kopi, berarti sampean Pak D ini menteleng lara ndasmu kuwi, pancen aku rasir poso. Beda malih kaji. Kaji niku ya wajib, tapi gak kabeh wong wajib kaji. Sing diwajibne mek wong sugih-sugih tok. Sampean lek melarat dipenging kaji. Mula lek pengen ora munggah kaji dadi wong. Mula kok ning centong nek wong tumpakane Pajero, tumpakane Camry, omahe tingkat tapi kok orang kaji, berarti kuwi wong. Mula lurah Sawentar ki sugih mergo wis kaji. Tapi rakyatnya akeh sing dereng nggih. Nah, berarti ki rata-rata sing rawuh wong melarat, mergo rata-rata durung. Termasuk sing ngomong ki ya urung kaji. Berarti Pak Lukman wong melarat. Mula panitia tulung kok mulih aku sangonono. Mergo aku wong
melarat. Tidak untuk sholat. Orang delok sugih, orang delok melarat. Sugih ya wajib sholat, melarat ya wajib, lara ya wajib sholat, waras ya wajib. Itu. Ning rata-rata wong centong karo wong ploso kuwi lek wis lara gak sholat, rumangsane lara oleh ninggalne sholat gak oleh. Sampeyan gak percaya jajal sesuk maghrib ning rumah sakit. Lak rata-rata maghrib sing gluntung lak panggah gluntung ora salat. Ngono kuwi anake muni Bu ayah kok mboten salat, ayahmu lara. Malah justru lara ki lho salat to. Mergo lara ki kemungkinane lek ora waras ya. Lho mati kok ninggalne salat ki lho. Lho tapi mosok kabeh wong wajib salat panggah enek sing dipenging sitok ndil wong gendeng. Mula lek pengen gak salat dadi wong, mula lek ning sawentar ning centong enek wong kok Jumatan panggah ning sawah ora mulih, kuwi berarti sing ning sawah wong. Bu, anakmu takon, Bu ayah kok ora tau Jumatan, jawaban ayahmu mula sampeyan nek golek mantu tenan Bu, aja kok takokne penggaweane dhisik sing kok takokne piye salate. Mergo sampeyan golek di mantu ra salat berarti mantumu ning sawentar iki lek arep enek pilihan lurah sing kok sawang dhisik iki calone iki salat apa ora. Lho nggih, lek sampe sampeyan duwe calon lurah kok ora salat terus menang, peh jan lurahmu lho tenan mula salat itu istimewa. Lah ning kenyataane manusa niku ya kapirang dadi loro, enek sing gelem salat, enek sing boten purun salat. Pancen ibadah niku urusane karo akhirat, mula ya rada abot. Dadi sing bangkitne awake dhewe gelem ibadah ki siji sampean yakin karo akhirat. Mergo ibadah ki ning donya ora kena nggih tuku montor yo. Sampeyan nek tuku montor ki ngangge dhuwit apa ngangge salat? Ngangge dhuwit. Sampeyan nek tuku sego pecel ora payu sampeyan bayar karo salat. Mula ning donya ki manusa ki repot karo ibadah apa repot karo golek dhuwit? Mergo dhuwit ki sing payu. Lho nggih, awake dhewe iki budal peteng mulih peteng iki jane kan sing digoleki lah ya mek. Lho rumangsamu maki aku kok ploso rene iki rumangsamu golek apa? Mergo dhuwit iki lho sing kena digawe tuku. Lek ibadah ki ora kena gawe tuku nang donya. Mula gak kabeh wong gelem ibadah, mergo ibadah ki urusane karo akhirat, Pak. Mula wong sing gelem ibadah salat, ibadah Ramadan, poso, sugih gelem kaji, kuwi wong-wong sing dodone iki iman karo akhirat. Mergo urusan ibadah ki urusan akhirat. Lek ning donya ki sing payu dhuwit, lek ning akhirat sok sing payu ibadah. Sehingga ngaji ngeten iki kena gawe tuku omah sok ning akhirat. Lek ning kene gak kena. Jeng Nabi dawuh sapa wonge gelem teka nang pengajian, banallahu baitan fil jannah miyakutin hamru alahu arbauna baban. Sapa wonge gelem hadir nang majelis pengajian karo Allah digawene omah ning swarga saka yakut merah sing duweni lawang 40. Dadi omah nang swarga esuk regane iki pengajian iki. Tapi nek ning donya pengajian ya ora tek payu, mula gak kabeh gelem teka. Gelem teka ki mergo sing ngaji wong iki jerene viral kan ngono ta? Ndajal golek sing ngaji kiai centong nyenyak. Lho padahal gak enak bedane Lukman karo sing wong centong lek ngaji ya padha. Padha, ya panggah karo Allah sok digawe omah nang swarga. Lho ngoten. Mula wong sing gelem ibadah ki alladzina yu'minuna bil ghaib. Wong-wong sing iman karo ghaib. Lah gaib iki akhirat, lah iman karo gaib terus wa yuqimunas shalah, lagi gelem nglakoni salat. Engko lek wis gelem pak iman karo gaib, wa mimma razaqnahum yunfiqun, lagi loman gelem infak. Wong cetil ki mergo gak iman karo akhirat. Rumangsane urip ki ning donya tok, dhuwitku ki lek tak sedekahne ya kelong.
lek kelong terus aku lek arep tuku ora cukup. Ya mergo uteke utek donya. Lek uteke akhirat, gelem sedekah. Mula sering kali bahasa kula ibadah ki ora kangge saiki tapi kangge sok. Sok diomongi kok mek menteleng itu. Ora kangge saiki tapi kangge sok. Mula Kanjeng Nabi dawuh ad-dunya niku darul amal wal akhiratu niku darul jaza. Donya ki panggenane ngamal, akhirat ki panggenane piwales lho. Sama ning donya mek kon ibadah tok ora diwales. Sok ning akhirat diwales tok ora kon ibadah. Dadi donya ki panggenan nandur, akhirat ki panggenan panen. Sampeyan aja njaluk panen ning donya, Pak, ora diparingi. Panen ki nang akhirat. Donya ki panggenan bayar arisan, akhirat ki panggenan betok. Sampeyan aja njaluk dibetok ning kene, ora iso. Wong lek ora percaya karo betok ya ora percaya, ora gelem melu warisan. Wong lek ora percaya panen ya ora gelem nandur to. Wong panene ning sok, betok iki sok. Mulai takon bojomu Pak Lukman mulai ngaji judulnya apa, Bu? Dongeng. Mula kan Quran kan dawuh kullu nafsin dha'iqatul maut. Terus lafate wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Lho ngangge inama. Sesungguhnya pahala-pahala kebaikanmu di dunia niku diwehne yaumal qiyamah, Pak. Dadi ibadah ora kangge saiki tapi kangge esuk. Mula ibadah ki ya abot, ibadah ki butuh iman. Mula sering tak aturne urusan donya karo urusan ibadah. Menungso ki semangatan urusan donya, Pak. Lho nggih, menungso ki lek urusan donya lak prinsipe telu siji, apa? Ojo sampai kalah. Duwe omah ojo kalah karo tanggane, dulure, kancane. Duwe klambi ojo kalah, duwe kalung ojo kalah, duwe gelang ojo kalah. Prinsipe ojo kalah. Duwe jilbab ojo kalah. Jilbab ngopo yo robani, tek kula robina. Yo aku tas tuku lemari es piro 1 pintu, tekku 2 pintu. Kono muni tekku 3 pintu. Ning musala ke bengok, tekku lho ora enek pintune. Gak gelem kalah, Pak. Duwe motor ojo kalah, duwe mobil ojo kalah. Sembarang ojo kalah lek urusan donya. Lho nggih. Tapi jajal urusan ibadah. Roh tanggane sregep jamaah lak ndomblong kok ora. Yo lek budalmu bar azan kok ojo sampe kalah sadurunge azan kudu budal gak enek. Roh tanggane sregep poso sunah, pendak Senin Nyenen, pendak Kamis. Ndomblong kok ora. Yo kowe lek sregep Senin Kamis aku ojo sampe kalah. Awal bulan, tengah bulan, akhir bulan, Senin Kamis, Tasyu'a, Asyura, Arafah, Tarwiyah, aku kudu poso gak enek. Jadi manusia iki lek urusan donya ojo kalah, tapi mbasa urusan ibadah iki lho. Kok ora gelem to gawe prinsip aja kalah. Nek musala rame niku ya ora mikir arep melu sregep jamaah, malah bingung arep adol weci kok. Bah musala kok rame ya. Nyapa yo? Mengko iki didoli weci ora ya luwaris. Lah awake dhewe ngono. Urusan donya nomor 2 di prinsip apa? Ojo sampai kalah, nomor 2 selalu ingin tambah. Sama delok di motor siji pengen loro, di loro pengen telu, di telu pengen mobil. Di omah nang Sawantar tuku perumahan, nang Telaga tuku perumahan, nang Kuningan tuku perumahan, nang kota. Pengen tambah terus. Lho nggih to. Mula sampean rasa gumun nek ning Indonesia nek Indomaret, Alfamaret. Ya ngono iki uteke manungsa iki lek donya wis. Di warung laris nang Sawantar, buka cabang nang Selopuro buka cabang nang Samben buka cabang nang Selorojo, terus pengen tambah. Urusan donya, jenenge pegawai negeri wis tahun 12 sasi, dibayar ping 12 njaluk gaji ke-13 kok. Padahal ora eneng Pak Lurah bulan ke-13 sih ora eneng. Tapi ning Indonesia iki lucu enek wong ora megawe digaji. Ya kuwi 2 wulan, jadi bulan 13 karo bulan 14. Kuwi ora eneng. Ya wateke manungsa ngono kuwi.
Ora sanggumun nek lurah iki dikek 6 tahun njaluk tambah 2 tahun barang wis. Ora gumun aku ya ngono kuwi dikek 6 tahun ya demo nang Jakarta ya njaluk tambah ya ngene iki manusa iki. Nek urusan donya iki pengen tambah. Urusan donya ngeten iki. Tapi lek urusan ibadah lek ora pengen tambah. Delok sing jamaah nang musala lak panggah kuwi. Wedok iki papat yutun yujah yusri yujem wis kuwi. Sing ora tau jamaah kok pengen nambah jamaah ya ora. Sing ora tau tahajudan duhaan nambah ya ora. Tenang nek ibadah ora tambah. Enggak tahu susah. Ora iso maca Quran ngono kuwi ya wong ploso wong sawentar ya tenang. Ya Allah yu kok ora iso maca Quran to. Aku kok pengen iso nambah maca Quran jarang. Ayo to yu ning musala dibentuk TK, apa yu taman kawak-kawak. Yu sing sepuh-sepuh dilumpukne, engko matur nang Pak Lurah ben digolekne ustad. Nggih, engko pendak malam Rebo sampai maghrib sampai ngisak. Belajar ngaji ndahne mulyane sepuh-sepuh lumpuk mak-mak. Rafatkah roh tak kasroh diwaos jemblem. Jadi awake dhewe iki lek urusan dunya gak tambah susah, tapi lek urusan ibadah gak tambah ora susah. Pancen dunya iki ibadah ra tek kangge iki apa marane. Nomor 3 urusan dunya awake dhewe prinsip apa? Selalu betah. Wah lek ngomongne dunya pah. Jenenge nang sawah lek budal peteng mulih peteng lho ya betah. Jenenge nunggoni toko lek ket bar subuh sampai jam 10 bengi iki lho ya betah. Omahe centong lho dinise ning Selorejo lho bedina nyang. Perjalanan tok sak jam setengah ya betah. Delok dangdut akademi kudu ngising dempet. Wes pokoke urusan donya betah. Ning basa urusan ibadah blas gak dibetah. Deres Quran 5 menit diucek guys ora betah. Iki ngaji do betah kan mergo enek kuwi sing terakhir ta. Ora enek wis mulai. Njak ngaji ngene sih. Molet ngiwa, molet nengen. Kadelan gak sikile slonjor tekuk. Slonjor tekuk. Miring iwa, miring nengen. Wis jan ora penak lugu. Lha ning emperan iki lho. Lha kae to wonge. Dadi lek urusan ibadah ki ra betah. Ora urusan donya betah. Jenenge ning Kanigoro lek nek gerak jalan 10 kilo ki lho ya kuat. Omahe karo musala 10 jangkah ya ora tau nyang. Iya apa ora Bu? Karnaval lho macak manten roke copet. Lek mlaku mek kenduk 10 kilo ki ya teko finish. Omahe karo masjid musala mek 5 jangkah ranyang alasane men setahun. Menstruasi apa mencret. Lha kula gak larang sampean melu karnaval, tapi lek karnaval kuat gerak jalan ya, karnaval kuat jamaah ya. Teko nang pengajian ya. Kudune konsekuen ngono lho, jujur karo Allah. Nggih napa nggih, Pak? Ning sawah lho budal peteng mulai peteng lho ya kuat. Lha kula jamaah ya ora tau nyang. Mulai nek kiai kok ngimami tarawih kok kalem, ora lek payu. Ngimami tarawih bismillahirrahmanirrahim. Imam salam makmume bar ngono, Pak. Ning sawentari sing laris bismillahirrahmanirrahim amin. Assalamualaikum niku waris. Nek sing kalem ya lah. Ngapa bro kirim nek imami kalem ora enek tajilane pisan. Mula NU ki lek tarawih tenan, Pak. Ora tau kalem. Mergo NU ki lek tarawih 23 sak witire. Dadi ulama-ulama NU ki wis do. Mergo pancen Rasulullah ki pernah duka, pernah marah. Enek sahabat ngimami bar Fatihah maca surat Al-Baqarah.
Gak paham tukang iki piye to? Ngerti apa ora lek ibadah ra betah nih. Kuwi ana sing selak nang pasar, selak nang sawah, selak nang kantor, selak ngeteri anake sekolah. Selak ngedusi anake, urno-urno. Jeung Nabi mboten nate dukani sahabat bar Fatihah kul huwallahu ahad, gak diseneni. Lha. Mula lek Muhammadiyah iki lek traweh kalem, mek 11 kok. Kene 23 kok. Tapi aku penggah pilih 23 lah nyapa? Lah solek nek ana sing bener 11 kan turah 12 tekku. Nah lek sing bener 23 terus sing 11 iki nek ning ndi? Mula musolane iki panggah 23 karwan nekat pisan 23 dene sing bener 11 turah 12 kena didumne tanggane ngono lho yu. Lho nggih mergo pancen ibadah iki wis ora betahne. Apunten nek kiai kok ngimami tahlil lek ndonga dawa. Usang sing mburi kok lak bengok. Amin. Amin. Iki berkate kelak diteni lho iki. Kondang lek ngimami tahlilan ning sawi. Kiai ini lek teko keri. Jamaah wis teko iki kiai lagi timik bis sing teko dhisik lembatin padha. Modiar dhek teko iki. Wis mulih jam pira? Jadi ibadah ki pancen urusane akhirat, mula abot, Pak. Tapi lawake dhewe urusane donya, semangat. Mergo urusan ibadah ki dibayar sok, lek urusan donya dibayar iki lho sing marani semangat. Mula kula niki ya, mula cerdas, panitia ki cerdas. Pancen pengajian ki kudu dikeki door prize ngene iki, sing enek hubungane karo saiki iki lho. Loh, iki jan panitia jan pinter tenan. Pancen kudu ngene dikai hadiah ngono lho, ben enek urusane saiki barang. Lha iki kono ke ora ngalih-ngalih kan mergo enek sing saiki kuwi to yo. Kalau sing sampe teklak-tekluk yo gak mulih door prize jek 3. Engko sing ngundi Pak Lukman. Lho kula niki teng omah di pengajian rutin, Bu. Sing hadir iku rata-rata 200. Niku nuwun sewu tak kei hadiah. Ngapunten kok pamer betul dari uang pribadi. Karena kula paham, golek gak ngene wis ndak mlaku iki. Sing teko ya nah kadang entuk manci barang kok. Mula kadang pengajian niku utawa anu ngaji ki kadang pengajian rutin barang iki bahas panganan nu dibahas ora patek pantes. Pawane ning musala nek pengajian rutin Ahad pagi. Ngono ki lek bahas panganan ora pantes. Tapi lek nek panganane ya ndak teknya. Dadi barang sok iki kudu enek barang saiki barang. Ngono lho, dadi panitia ki cerdas ngono lho. Bu, mergo ibadah dibayar sok lek donya dibayar jenenge diundang gendurian lho 7 kilo udan deres campur gedhek lenyang 7 kilo Pak Lurah kok mayu dhuwur sing golek silihan payung lha mbok omahe karo musala mek 7 jangkah lho ora nyang padahal mek gremis lah nyapa mergo lek gendurian apa lek gendurian napa lek jamaah dibayar sok, lek gendurian dibayar, lek jamaah berkate saiki, lek jamaah berkate sok, lek gendurian berkate. Wes, jadi lek ngono bener dawe Quran, wong sing gelem ibadah ki wong sing duwe iman. Mula pembangkit ibadah yang paling kuat itu yang pertama iman, Pak. Sing pertama iman. Mergo iman ki urusane karo sok. Terus enek sing muni jane iki karuan ngoten anu mawon Pak Lukman ibadah kon bayar saiki ae. Ben semangat. Akhirnya tak usulin ning malaikat. Malaikat enten usulan king centong. Kersane semangat ibadah kon bayar saiki. Malaikat langsung matur Allah Gusti, kok enten sing usul ibadah kan bayar sakniki kersane semangat. Padha karo lek nyambut gawe. Anu kat lek dibayar saiki donya mandeg no. Mila Gusti, wis ngene umumno. Sapa sing gelem salat tak bayar kontan ning isor sajadah enek dhuwit 100.000. Salat tok
salat tak bayar saiki. Akhirnya jam 12 bengi malaikat umumne pengumuman atas instruksi Gusti Allah. Sedaya warga Blitar kota kabupaten ingkang purun salat dibayar kontan ngandhap sajadah enten yatra 1.000. Sampeyan mireng Pak, sampeyan mireng Bu, isuk budal nang masjid subuhan. Teko masjid langsung salat sunnah tahiyatul masjid, 2 rakaat salam buka sajadah lho kok oleh duit 1.000 tenan. Mari ngono salat sunnah fajar utawa qobliyah subuh. Sampeyan niati salat sunnah fajar ya kenek, qobliyah subuh ya kenek. 2 rakaat salam. Lho kok tenan Allah gak nurani janji oleh duit 1.000 neh. Bareng ngono dikomati subuhan salam. Lah kok buka sajadah nek 1.000 neh, Pak. Sampeyan subuhan mulih nggo dhuwit 300, make cacah 300. Wong loro 600 kok niki terjadi. Sing ning sawah prei gak ning sawah. Napa Pak Dera ning sawah ra kere salate oleh dhuwit tok lho. Sing duwe warung tutup. Warungmu kok tutup atau yo ora kere. Aku salate oleh dhuwit. Sampai Pak Kaji Lurah mengundurkan diri, Pak. Lurah sebentar lo nggak ada angin, nggak ada petir, nggak ada hujan, lo kok mengundurkan diri toh? Enten apa Pak Kaji kok mengundurkan diri? Rakere aku mampu tahajudan 12 rakaat oleh 1.200.000. Sing dadi tentara, polisi leren, dadi dokter perawat leren, dadi lurah leren, petani leren, pedagang leren, kabeh wong meksa sampai penceramah leren. Yi dudang ning centeng. Panitia lali ra oleh apa-apa. Karuan salate oleh. Ya mula gak dibayar saiki, Pak. Mergo gak dibayar saiki donya mandek, ruwet. Sampeyan mireng apa ning gondang legi. Enek pengusaha rokok sayap emas, kaya raya, ahli sedekah. Ngumumne tahun winginane, sapa wonge gelem tarawih nang masjidku, mulih tak sangoni 50.000. Niku tenanan, Pak. Akhirnya piye? Bah, masjid musola sandingin tekjik, Pak. Nek ngaperono nek oleh nyeket ta. Wah, akhirnya terjadi kecemburuan sosial. Wah, akhirnya jadi kepanikan, jalan raya macet. Semua orang berbondong-bondong datang. Akhirnya karo polisi dilarang karena apa? Menimbulkan kemacetan. Sampai tenan, Pak, sampai kula iki meh budal rono. Lah mobilku tak isi wong 8 sedeng iki. Lah iki lek oleh wong 8 per 400.000, gek dige tuku solar 100 per jek turah 300. Lho, kuwi salat tok dibayar wis geger, Pak. Mula karo Allah gak dibayar saiki donya ben berjalan normal. Nomor loronya apa gak dibayar saiki? Iya yu, lek dibayar saiki orang duwe nggen awakmu. Lah, umpama ibadah salat iki dibayar saiki, wah kok delendi. Senajan kula yakin lemahe wong centong ombo-ombo, tapi wis tok satu saat gak cukup. Wong enek dawuh sapa wong iki gelem Jumatan, mulih Jumatan iki ganjarane oleh unta sitok. Wis, cara pendak Jumatan kuwi diwehne karo Allah. Pendak mulih Jumatan oleh sitok-sitok saulan 4, 10 sasi 40 kok delendi. Kok delendi wong lemahe sak encepe omah. Titipne tanggane palemene rungokno tangga muntone ya akeh. Dibelah sing mangan sapa wong kabeh duwe. Iso wong centong laku tok ra entuk dalan. Lah sak dawane dalan letong tok kok. Iso pendak arep Jumatan wis gemberah ya karo sing wedok. Nyapa to Bu kok nyeneni ayah. Lah ayahmu arep Jumatan. Lah napa to Bu? Golek suket angel. Sing nimpali tong lho ra enek le. Mula ngeso Jumatan ya ora dibayar saiki dibayar so. Sing sregep Jumatan wis disiapi alam jenenge akhirat sing ombone tanpa wates. Ning kono sing sregep Jumatan wis disiapi kandang sak untane sak sukete sak sing nimpal tletong pisan ora saiki tapi wis genah apa ora? So mula ngaji ki ya abot. Wong modho ngaji olehe so aku teko mau lungguhe do jejeg wis do miring-miring kok wisan iki. Lho mau kula lungguh ngene aku teko saiki wis ngene. Mergo ndak nek apa.
Mula sampeyan delok sing adzan ning musala iki lak panggah kuwi. Mergo adzan ki yo nyak oleh apa-apa. Ora ning ngerteni azan critane azan royokan. Sing azan yo panggah kuwi mergo azan nyak oleh apa. Jajal lek Pak Lurah ngedum beras miskin. Poh. Sing sugih melu antri kok. Dadi ibadah ki dibayar saiki ora duwe nggen. Ayo jenengan wis sering nulis hadis viral nih. Biasanya diedarne teng komunitas WhatsApp. Sapa wonge salat sunah 2 rakaat sadurunge subuh, wau tak atur nek qobliyah subuh apa salat sunah fajar. Itu pahalanya khairum minad dunya wa ma fiha. Luwih apik tinimbang donya sak isine. Luwih gedhe tinimbang donya sak isine. Lho lek terus dibayar iki nyelek. Wes dibayar saiki besok. Oh, andikne yo dong. Bayar saiki napa besok? So, tapi lek ngaji panggah bayaran saiki. Lho kok aku mau kayak iso. Wis saiki berkate bareng aja sok. Mulai berkate kok wae esuk aku sok kondang neh ya ranyang. Lah ning centong wah ora tek dong kok wong centong. Lah kok aku dikatut esuk. Jadi ibadah ki ora kangge saiki tapi kangge ngono ki ya nek sing muni. Lah niku Pak Lukman enten apa salat duha iki. Salat duha kan dampake kangge ning donya. Salat duha niku Pak, cara karo Allah dikai hadiah sepeda motor. Sing diweni saiki iki panggah. Apa sing diweni saiki iki helme. Sepeda motore panggah sok. Sapa wong maca surat Waqiah ning donya ngene. Lah kan saiki. Maca Quran iki Pak. Apa ki ijole bayarane panggah sok. Salat duha iki ijole swarga, maca Quran ijole swarga. Kok murah men mek dijoli iso tuku sepeda motor. Wah. Jadi cara sampe ada sepeda motor ning donya sing diwehne jakete. Sepeda motore panggah. Niki lho jenenge iman, Pak. Ah, mula awake dhewe kudu iman, kudu yakin lek ibadah iku ora kangge saiki. Kaya bayi ning kandungan lho yo. Bayi ning kandungan iki dikai sikil iki ya protes. Gusti damel napa kula diparingi sikil? Apa ning kandungan kon playon? Kok diparingi lesan apa kon nyanyi, tangan apa kon jawil. Nah, kayak wis mulai ra betah kae. Lah kayak wonge mulih lek. Ya ngono kuwi ibadah ki ra betah lek. Ora balik kok wong lek. Wis iki lek enek sing mulih neh tenan tak dongakne sing lanang wayo. Panggah terus wonge ra balik. Berarti rondo kae. Wes segede belajari akhir sing cilik-cilik melu pisan. Wis kono nduk ndang mulih kono. Lho nggih. Aku mau muni piye niku? Sing terakhir muni piye niku? Oh kok sok. Oh tuh sik tas lho piye tak bagasi. Oh ayo. Lho, napa bapak kula wis lali nah. Oh iya. Bayi ning kandungan iki dikai sikil tangan lesan ki protes. Lha kula diparingi sikil apa kon bal-balan to Gusti? Diparingi lesan apa kon nyanyi? Kula ki ning kandungan butuh kula mek sitok plasenta. Bayi ki lagi dong, mbok bayi pindah ning donya ki dong. Oh alah tibakne sikilku kanggene saiki. Mbok ning donya ki muni ngono. Tibakne lesanku saiki. Mula bayi ki ning kandungan ora ndek sikil gak masalah, Pak. Mula manusa ning donya ki gak salat gak masalah. Sampeyan lagi bermasalah lek wis sampeyan pindah nang akhirat. Bayi ki jane wis diomongi, malaikat kula kok diparingi tangan kangge apa ning kandungan muni ngono. Karo malaikat dijawab, "Sok." Oh alah sok. Sok kanggene iki. Saiki rong kanggo. Salat ki ya ngono saiki ya urung kanggo sok lek wis ning akhirat. Mula lek enek wong ning donya ora ibadah, kuwi lek wis mati kaya bayi lahir cacat ngono lho, Pak.
Ayo lho kayak kok disikil aku kok ora, kayak kok mripat aku kok ora. Tapi ning kandungan gak tahu malah ditakokne kok gawe apa. Awake dhewe ning dunya gak salat gak masalah, tapi lek pindah ning alam kubur lho kayak kok di salat aku kok ora, kayak kok di jamaah aku kok ora. Kayak kok di sedekah aku kok ora. Ya tenan, Pak. Nah, mula dunia itu tempat beramal, akhirat itu tempat pembalasan. Mula ketika kita mati, sing ngetutne perkara telu. Siji bandane, keluargane, ngamale. Sing loro balik. Keluargane karo bandane balik, Pak. Klosone lu digo balik. Oke. Bojone lu sing janji sehidup semati ya balik. Sing panggah melu sampai teko akhirat jamaahe deres Qur'ane, tahajudane, duhane, alhamdulillah wonge teko. Wonge balik neh. Tibane mek nguyo. Alhamdulillah. Muga-muga barokah, Mbak, ya Allah. Ngono ku ya batin kiai yo kenyih. Lek gak ngene ya wong-wong lek ngaji kula gampang utuh. Mergo lek mulih mesti tak gojloki. Dadi kathah wong ngaji kula sampe meh kejongor-jongor ini. Mergo arep mulih wedi. Lha tenan. Mula ning donya aja ora ibadah, mergo sing arep digawa ki lho ibadahe. Mula kula sering kali matur, manusa ki lahir sampe delok tangane lak gegem. Niku isyarah dawuh ulama, manusa ki awet lahir pancen senengane lumpuk-lumpuk ning donya iki. Wegem. Lumpukne sawah, lumpukne omah, lumpukne toko, lumpukne nyambut gawe wis lumpukne penggawean. Wis dadi pegawai negeri, cek kober dadi ojek online. Cek kober gawe jajan. Wis senengane lumpuk-lumpuk, Pak. Sampe-sampe tingali lek mati lak begar. Sampeyan delok. Sing dilumpukne iki lho colne kabeh. Mula wong mati iki begar ora nek sing gegem kejaba mantan petinju. Delok kaya ngono lek nglumpukne tibane ya Allah gak enek sing digawa, Pak. Gak enek sing digawa. Bojo sing janji hidup semati diculne, ditinggal. Jo nemen-nemen lek ngurusi vlog kene. Soalnya kok tinggal ndak miyok. Iya, ndak miyok. Mula Sayyidina Ali nate mbongok nang kuburan. Oi, penghuni kuburan, gak pengen roh kowe critane keluargamu nang centong. Tak ceritani sawahmu 15 hektar entek didol karo anak-anakmu. Tokomu sing sakmono gedene kan jeleput saiki. Sing kok rewangi koyo ngono saiki walah wis jeleput. Jabatamu urung 7 dinamu digenteni kancamu. Diomongi ngono. Bojomu sing ayu sing kok belani sampe koyo ngono kae. Urung pendak pisan bojomu. Lah kok dirabi Kiai Lukman. Jadi Sayyidina Ali, wah cara wong ning kuburan iso jawab, nggih Sayyidina Ali, timbali sing kula beto jamaah kula, salat kula, sedekah kula, ibadah kula. Bu, ibadah nggih. Ibadah ora kangge saiki tapi kangge sing nomor loro, apa to sing bangkitne ibadah? Siji iman. Sing nomor loro, sing bangkit ibadah itu ada sebuah kesadaran bahwa dunia itu bukan tempat bahagia. Sampeyan tenang. Mau tak aturne awake dhewe iki ning donya ra ibadah iki pancen kebujuk karo donya, Pak. Awake dhewe kudu sadar tenan lek ulama iki dawuh ad-dunya niku darut ta'ab wal anak. Donya iki panggenane ta'ab, kangelan wal anak lan masalah. Artinya ngene lho, kok enek uang ning donya ora ibadah to. Lah apa awakmu ki ning donya lek ora ibadah terus penak lho. Lho lek ning donya ora salat penak, ora usah salat, ora salat ki lho ya ora penak. Lho apa lek awakmu ki bendina mendem ki penak. Lho lek sampean bendina mendem penak. Ya men ora ya malah ngamuk terus.
Lha donya ki dudu panggenan penak ki nang swarga sampeyan eling-eling. Awake dhewe ki mbelani donya sampai digelintiri dadi pil diuntal, gak lek nemu ayem. Gak. Wong ayem iki ning swarga. Wong ning swarga kira nek wong susah ayem terus. Ora nek wong mati urip terus, ora nek wong lara waras terus, ora nek wong tuwek enom terus. Nang swarga ki rata-rata manusia umure sekitar 30 sampai 35 tahun. Ora nek wong tuwek ning kono iki suweneng terus yo. Lah sembarang keturutan besok ki ning swarga ki nek mendung putih mlaku Pak ning bedino. Mek muni ngene mendung iki pengen apa? Ngono tok. Terus sampean muni rujak, ceblok rujak. Niku tak terima kasih. Wah ning swarga wis masyaallah. Nek donya ala-ala. Iku ning swarga ki enek bocah, enek wong sok iki mek ngladeni wong tuane, Pak. Ning swarga ki mek ngladeni wong tuane. Niku dikongkon pindah nang tempat liya ni mboten purun. Saking rumangsane swarga kuwi masyaallah. Wong ning swarga ki paling elek-eleke swarga ki wong iki pembantu 300, Pak. Wong sitok ni pembantu 300, tafsir Mukasir iki, Pak. Lah, bendina pembantu 300 ki nyiapne daharan 300 sitoke ndane sing padha. Bendina nyiapne minuman 300 macam sitoke ndane sing padha. Kuwi lho swarga iki. Ning swarga ki enek pecut. Sing enek dawuh Kanjeng Nabi pecut kuwi luweh apik tinimbang donya sak isine. Pecut. Mulane swarga ki sok awake dhewe bojo 43, Pak. Uyuh. Sing 72 widodari sing sitok bojone dhewe, Pak. Ki wong lanang ki ngapunten, Pak, ning kono ki sok kuat ya uuki ping 100 dina. Jadi sok wong lanang ki ning kono kuat. Oh iya. Ping 100. Tenan, Pak. Lho niki Kanjeng Nabi sing dawuh lho niki. Ngono ki ya nek sing batin, apa ya kuat manusa ki sok jenengan ki Pak dhuwure ki sekitar 28,5 meter. Dadi manusa ki sok dhawur, ambane tok 3,5 meter. Wis aku tak takon, terus ngonakane pirang meter? Sawit kambil. Iki dhuwure sawit kambil, Bro. Lha kuwi termasuk ndoke apa ya sak kambil-kambil? Ndoke ta sak kambil-kambil? Lah iya. Lha dhuwure 28 ora ya sak wit kambil. Lah terus ndoke ora ya sak kambil. Kok ya pinter awakmu ki nek tak gawe iki ya niki. Masyaallah, tapi nek ning donya wis ngenten iki wis masalah tok. Urung rabi masalah, wis rabi lho. Randi anak masalah, kakean anak lho. Randi duit, kakean duit masalah. Lho cara Imam Ghazali teng Ihya wong tambah donyane tambah masalahe kok. Wong iki tambah donyane tambah susahe, Pak. Lah, sampean kok sugih, susah. Lah dadak nutup pager barang kok. Nek melarat kan omahe ra nek pagere. Wong kula iki ning Kediri ki roh wong ibu wong nutup pager. Ya Allah, manusa ki saya tambah bondone tibake saya rekoso. Lah dadak nutup pager iki. Lah lek sing randi pager iki blas ndak nutup kok. Apa sing harus ditutup? Lho aku nyebab nek nutup pager tok ya aku wis batin. Ya Allah mahmu apik lho. Dadak nutup pager iki sing randi pager ora yo jan blas ndak nutup iki. Itu domongi kok. Wong iso tambah motor siji karo motor loro ki masalah gedhe di motor loro. Ndek omah sitok karo 5 masalah gedhe omah 5. Wong iso tambah bondone tambah masalahe, Pak. Ora enak ning donya iki. Urung rabi bingung jelek rabi ayem. Leh. Rabi tenan ayem pret. Mosok rabi sing wedok iki kenyi. Sembarang dijaluk. Rabi untuk 10 sasi ki sing lanang kuru. Lho kok setahun malah
mati. Ya wis ngono kuwi. Nanti anak bingung jelek di anak ayem. Di anak tenan ayem anak enak kali kon ngaji moh kon sholawatan moh kon mondok kon kuliah moh kon nyambut gawe moh dino-dino mek glegeken. Andile abu. Ombe apa le opi miyeng. Enak mak njaluk make kowok. Enak beras dol beras, enak gabah dol gabah, enak jagung, enak dele wes mumet ngrasakne anak. Lha tenan wis donya ki ngene iki. Sering tak aturin donya kaya wong bal-balan, ora entuk bal masalah, entuk bal ya. Ora entuk bal kon nguber bal, mosok entuk bal kon ngoperni kancane to. Tak anggere dicekel digomulih ning centong malah heng kok. Ngono kuwi dioperne bar ya diuberne. Lah lek kok ubernya apa kok operne iki lho. Mula kula usule wesan bal-balan ki aja bale sitok wonge 11 nggo tiwi-tiwi ngono lho. Mula lurah ki maknane ngelune sirah. Urung dadi lurah masalah. Pas dadi lurah ya bar dadi lurah ya. Dongke, kula iki bayangne dadi tentara iki. Kula iki deponakan adik kula ning Jember niku dadi tentara. Ngarep dadi tentara iki ujian ping 4 ora tau katut. Lho, arep dadi tentara tok wis rekoso. Ngono ki dadi tentara ya kon plewayon ya rekoso iki. Dadi nguber barang kangelan tapi liwat kangelan. Donya iki ngono kuwi lho. Pengen kerja nang Korea. Urung pengajian buyar tambah loro sing mulih kuwi. Oh gak sida lungguh tibakne. Lho ki arep mlebu ning Korea iki lara kuwasa. Wis tes rono. Iki donya ngoten iki. Basa ning Korea iki yo rekoso neh. La ilaha illallah. Jadi donya ki ditempuh karo kangelan kok wis berhasil. Jadi nguber barang kangelan karo kangelan. Piye kuwi? Lha tenan, arep dadi lurah iki nuwun sewu lho Pak Lurah, nggih to? Arep dadi lurah wayo. Saeneke ewuh becek. Lha pancen wong dadi lurah iki lek pengen dadi lurah syaratnya mek 3 siji kudu sregep becek. Nusuk lek sampean sregep becek, rasa ngedom dhuwit, milih sapa? Pak Kaji lan aku sunatan moro mantu moro ngedekne omah moro. Tenan nomor 2 sing sregep nglayat. Lho sampean pengen dadi lurah sregep nglayat, Pak. Tenan. Lek perlu melu mikul. Nggawa rokok. Wah, enak Pak Lurah popoh. Bukan dia tak peseni. Lek pengen dadi lurah, tenang sing sregep becek. Nomor 2 sing sregep layat. Wah, ora uwek layat. Nomor 3 sing blater. Dadi sampean iki lek ning omah rene acara, tengok-tengok ning pinggir dalan. Karo plengah-plengah, gua malah dadi lurah ya ngono. Lho kok dekne wis cangkemmu ngono. Lho tenanan iki Pak Lurah. Ya ping 3 ya dadi terus sih. Tenan, mula sampean iki nuwun sewu Pak, aja kebujuk karo partai politik. Wis to, Indonesia iki dipimpin partai apa ya gak masalah. Pancen donya panggenane. Wis to lek partaiku menang ngene Pak Karno iki ceblok krana masalah Pak. Disebut Orde Lama. Pak Harto ceblok krana Orde Baru. Pak Habibie ceblok krana ngeculi Timur-Timur. Masalah. Gus Dur tengah mainan duk nih jadi difitnah kena kasus Brunei Gate. Megawati turane Gus Dur majune ra dadi mergo jere wong-wong ngedol Indosat. Dia tenan Pak SBY dikuyo-kuyo sampai nate enek sapi ditulis apa meneh Pak Jokowi sampai saiki rong leren masalah Pak. Gemberah karo jenenge Roy Suryo. Mergo dituduh ijazah Pak Jokowi palsu padahal sing ngetokne ijazah muni asli. Ayo, piye sampean? Mula ijazahmu kuwi asli apa ora? Aja kok legalisir ning sekolahmu. Legalisir ning Roy Suryo kono. Wong angel. Enek wong muni Pak Lurah muni aku lho niki tamatan SD 1 Sawentar.
Gak percaya, padahal SD ini wis muni nggih, Pak Lurah, Pak Kaji niku alumni mriki. Lah wis sekolah wis muni ngono kan ya wis lek sugih muni, heeh. Lah ya wis lho, ora percaya terus piye neh. Ya wis ngene iki donya iki, anggenane masalah. Ngono lho yo. Hoi. Lah terus maksud kula ngene, lek ning donya orang ibadah masalah, sok ning akhirat yo panggah. Lah terus kapan nemu ayem? Lah lek ning donya ibadah iya masalah, tapi insyaallah ning akhirat gak ndek masalah. Ngono lho. Dadi lek wong cerdas ora gelem Pak, apa ki gak wani ninggalne salat. Karena ninggalne salat ki yo ora penak. Lah lek aku ning donya ora salat yo ora penak, sok ning akhirat ora penak neh. Lho terus kapan nemu penak kuwi lho. Wong donya wis mek koyo ngene iki. Sampeyan dahar enak ya wis kulino lunga adoh ya wis. Donya kalah kula masyaallah. Kula kadang mikir ya Allah, di mobil ngene iki ya wis, di bojo ayu ya wis. Tibane wis mek ngene iki. Apa meneh ning donya melarat terus gak salat, terus ayeme iki lho kapan? Wis melarat, gak salat, terus ayemmu tulung yu tanggamu sing melarat gak salat, sesuk-esuk baweng ngono ya. Melarat gak salat, terus ayemmu kapan? Lek wong nguber mlayu-ayu. Ya terus ning donya ora penak, ning akhirat ora penak neh iki lho. Ngapunten sing dipangan sesuke bingung lah kok ora salat to. Lah nek lho wong nyambut gawe rekoso, Pak. Lho ora salat. Lho budale ki peteng kula mulih ngaji ki jek urung mari lek nyambut gawe iki. Lho ngono ki ora salat. Lha terus ning donya rekoso, sok ning kono rekoso neh ki lho. Yo. Ibadah. Salat. Rewang barang maghrib mulai becek yo jusume wong salat to. Mula nuwun sewu Pak Lurah, tolong teng mriki wargane diumumne. Lek sing mantu lek maghrib kon nulisi untuk sementara becek ditutup. Buka lagi setelah salat Bu. Aku sing gumun ya milik. Lek ning centong enek wong sugih omahe tingkat tumpakane Camry, tumpakane Pajero, tokone gedhe, sawahe amba. Salat ki lek ra jamaah ndak gelem, Pak. Ki lek jamaah maghrib ki ora tau mulih sampai isya. Duhan iki ra pedhot, tahajudan ra pedhot. Jumatan iki lho subhanallah budal jam 09.00, Pak. Kula ki mek batin, terus Lukman kowe iki menang apamu? Mergo ning Selopuro kenten, Bu. Wah, orang kaya, Pak. Duwe usaha teng Lingi, Pak. Begitu masjid Lingi raya azan tinggal. Wong-wong iki cerita, lek jamaah wis gak jamaah. Agemane panggah putih. Sepeda montarane tek. Jirine wong-wong niki lek maghrib niku tembus isya. Wong-wong iki sampe cerita, "Yi, niku lek Jumatan jam 09.00 bidal." Aku ora percaya. Satu saat kula teng pasar Selopuro, Pak. Jam 09.00 wonge budal. Betul. Ki sauke. Kula iki mek muni ngene, Lukman kowe menang apane karo kowe? Wong lek tarawih niku mboten nate, Pak. Selama Mbah Yai Azizi sugeng. Ya Azizi niku lek tarawih mesti ngatamne Quran. Mesti. Jadi tiap malam itu 1 juz, tiap malam 1 juz, 1 bulan khatam. Wong niki mboten nate purun tarawih liyane melu ngatamne Quran. Masyaallah. Wis sugih sregep ibadah. Donya barokah, akhirat ya sing mulas melarat enggak salat. Terus ayemu Bu, kek dunya dipilani ya wis kaya ngene iki. Kaya ngene iki, masyaallah. Wah enek lho wong ning sawah ora mulih Jumatan iki. Lha apa sawahmu ki arep dadekne awakmu ayem yo malah mumet tok.
Wis aja kebujuk karo donya ki ya wis ngene iki, masalah tok. Mula rasa iri karo tanggamu sing sugih yo, tanggamu sing sugih ki ya ndek masalah. Tanggamu sing tumpakane pajero duduk wong ayem kuwi wong kemeng. Mula tanggamu Pak Pajero liwat ngarepamu ki lho wong kemeng liwat ki lho wong kemeng liwat asline padha kemenge. Wadang yo gumun rumangsamu sing sugih wong ayem. Sama nek nyawang tanggamu ayem tak dudui demi Allah dia lagi menyelesaikan masalahnya sendiri. Nek wong lanang karo wong wedok numpak Kijang Innova sore-sore liwat sawah. Ning sawah eruh wong lanang karo wong wedok unduh sawi. Jere sing numpak Innova, ya Allah ya. Wong kok ayemen. Sore-sore unduh sawi. Cara awake dhewe iso tuku sawah, iso nandur sawi, sore-sore iso ning sawah unduh sawi. Jere sing numpak Innova. Lah sing unduh sawi, sing wedok nyawang sing numpak Innova. Ya Allah ya. Sore-sore numpak Kijang Innova kok ya penak ya. Cara awake dhewe sugih iso tuku Innova, sore-sore iso mlaku-mlaku ya. Malaikat terus muni-muni tibane wong loro padha kowoke to ngono. Mula wong centong lembungne urip ning donya iki kok sawangsi kaya godhong suruh, siji disawang alus, siji disawang kasar, tapi lek digeget padha pahite. Bu, ibadah nggih. Mesti orang ibadah ki ya ora penak. Ya lek koyo selebritis nika Pak. Kadang-kadang lho kula ki mikir, kula dhewe lho niki. Kayak selebritis ning Jakarta kae lho. Saugih arep tuku jet pribadi keturutan, kapal pesiar keturutan, arep rekreasi nang Eropa, Afrika, Amerika keturutan. Arep ngapunten golek wong wedok model opo keturutan. Cara ning donya ora salat ngene kok ya cek duwite akeh penak. Dene sok ning kono ora penak, ning donya tau rada penak. Besok ning kono petuk karo wong melarat. Sing melarat muni ngene, "Ya, kowe sugih, saiki ning kene padha ora penake." Ya tapi aku kan tau penak. Lah lek kowe melarat enggak dolan, terus ayemmu kowe donya akhirat jeleput, aku donya tau penak lah kowe. Niki sing melarat gak salat ya batin cangkemmu ngono. Wes faktor pendorong ibadah siji iman, nomor loro dunia itu tipuan. Sing nomor 3. Niki kula cepet nih. Mergo selak ngedum undian. Ya kula benjing winjing nih budal teng Banyuwangi. Mergo ngaji ning Banyuwangi. Ki YouTuber arep melu-melu aku ning Banyuwangi sesuk. Niki sahabat-sahabat sing sering ngetut niku kula Bu, sing marakne kula kondang iya iki. Mula ngrekam wis tak jarne, padahal sing diomongni ya panggah, kono ya batin, paling kae bene. Wong awakmu lek badhe aku ya ora kok wae gula aku ya. Niki sing marakne kula ngaji ning Hongkong, berarti niki kanca-kanca sampe kula kok Semarang, sampe kula kok Lampung ya mergo sakniki wong iki pengin panggih kula. Aku teko ki do ngrekam. Ya iki gara-gara niki lho. Nih bocah-bocah nih. Ini sampai kula teko Batam, nembe ke Hongkong nang Wiyu. Ke Hongkong. Awakmu modelmu kok ora percaya ngono to. Aku ora sombong, aku ngene iki elek-elek ning Hongkong iki tak hitung wis ping pisan lho. Sing nomor 3, faktor sing marakne awake dhewe gelem ibadah iki sing nomor 3 iki lho sing penting hidayah. Hidayah itu petunjuk Allah. Awake dhewe iki ternyata kula teliti ning donya iki mek tataran ilmu tibane. Awake dhewe iki ning donya cek tataran ilmu, Pak. Durung kuat amal. Ayo sapa ibu-ibu sing sakmene iki ora ngerti lek ngrasani iki dosa. Ngerti kabeh to? Tapi sampean gak iso menghindar kok ngrasani, ya iki lho hidayah iki lho. Sapa to wong centong sing ora ngerti lek salat iki wajib. Tapi gak kabeh wong wajib. Gak kabeh wong gelem salat. Dadi awake dhewe nek ngerti tok, sapa to gak ngerti lek tahajudan itu istimewa. Tapi gak kabeh wong gelem tahajudan, gak kabeh wong gelem duhaan.
Awake dhewe iki ngilmu tok urung sampai ngamal. Lah kekuatan amal itu sing paling hebat jenenge hidayah. Abu Thalib ngerti lek Kanjeng Nabi ki bener, tapi yo gak entuk hidayah kok. Abu Thalib niku mbah karo Kanjeng Nabi sayang, Pak. Ketika badhe sedo dituntun karo kalimat tauhid la ilaha illallah 3 kali mboten muni. Karena di dekatnya ada Abu Jahal. Begitu sedo gak nggawa kalimat tauhid menangis Rasulullah. Langsung dipangklah karo Allah, ditegur kalau Allah, "Hei Muhammad, innaka la tahdi man ahbabta, walakinallaha yahdi man yasha." Hei Muhammad, kowe ora iso nggawe hidayah wong sing kok demeni, sing iso nggawe hidayah ki Allah. Wis wong nek ora entuk hidayah, masyaallah. Sapa ora ngerti karo pengajian iki apik. Tapi ra kabeh wong cendhong gelem ngaji, sing gelem iki mek dikai hidayah, disentil karo Allah. Yu budala. Sing ngaji Lukman Selopuro. Engko sing kono ngene, ora usah budal. Penak ndelok TV ae. Yo piye jenenge hidayah. Jadi faktor sing terakhir sing menentukan kula karo panjenengan ibadah niku jenenge faktor hidayah. Lho lek ngono muga-muga awake dhewe kabeh olehi pun para hadirin niki ingkang saged kula aturne ya lek hikmahe salat. Nah, salat ki istimewa, mula sok ning akhirat ki sing didelok dhisik salate. Nek salate apik kabeh apik, nek salate genah kabeh genah. Lah salat sing apik sampeyan eling-eling salate wong jamaah. Mula bapak-bapak aja ninggalne jamaah, mergo salat jamaah ki dawuh kitab Kifayatul Atqiya niku dituku borongan. Jadi wong iki lek jamaah ditebas karo Allah dituku 17 derajat. Sing pertama didelok imame, kok imame khusuk kabeh dianggap khusuk ditebas 17 derajat. Kok imame enggak khusuk didelok makmume, kok sitok enek sing khusuk kabeh dianggap khusuk. Kok makmume ra khusuk? Anu kok imame gak khusuk, piye kat imame mboten khusuk delok makmume. Kok sitok enek sing khusuk kabeh tak anggap khusuk tak tebas 17 derajat. Imame makmume mulai kolor didelok nyitok. Piye kat blas Gusti? Ora nek sing krusuk blas, endi to nyolak entong. Lah nyapa duka kabare pantune kepangan wereng. Dadi sing salat mek mikir wereng-wereng tok. Malaikat ngalih, arep ning ndi kat ajeng kula setip salate, kula busek. Lah nyapa lah mboten sing khusuk aja. Panggah tulisan 17 derajat. Lho. Kok ngoten Gusti? Iya, al jamaatu rahmati. Jamaah kuwi kasih sayangku. Sapa sing mlebu jamaah mlebu nang kasih sayangku wis tulisan 17 derajat. Iki lho wong lek salat jamaah itu larang, Pak. Aja salat dhewe, sampe nek dhewe kudu khusuk. Lek khusuk sak derajat, ora khusuk malah men. Mula wong salat dhewe iki kendel. Sampeyan percaya napa mboten Bu? Kayu niku sak kilo payu 5.000. Loh, napa enten Pak Lukman enek syaraté sitok gak pisah karo rambutan. Kayu kene gak pisah karo rambutan regane padha karo wes sampean delok ning pasar Kanigoro nggih. Enek wong bakul rambutane digantung. Sampeyan takon, "Mbak, rambutane pinten?" "Gangsal 1.000." Sampeyan terus muni, "Niki rambutane tok napa sak kayune?" Bakule mentel, "Sampeyan ngomong apa kemu?" Ya sak kayune lho, kayu ki lek gandeng rambutan regane padha karo rambutan. Nuwun sewu, eling-elingan. Ora trimo kayune, sak semute payu didol. Pokok semut gelem nemplek. Wes sampe dodol semut nek ora nempel rambutan, ora nek wong gelem nuku. Kayu kira ora pisah karo rambutan kok kon nuku, diwene tok ora gelem diguwak ning tongsam. Awake dhewe lek pengen payu larang nempel rambutan, apa rambutane? Masjid. Masjid niku Baitullah, daleme Allah kuwi sing marakne larang. Nemplek musala sing wis diwakofne kuwi dadi teke Allah. Musala iki kok wis wakaf iki dadi Baitullah. Iki lho sing marakne larang. Paham kayu-kayu semut-semut? Hei. Jamaah nggih. Pak, jamaah. Kena nggih kebanggaan sok ning akhirat. Wis to sangu sitok pokok istiqomah jamaah lho kenek Pak dike sangu nang akhirat. Lho enten piantun niku lho Pak, satpam niku lho teng Kediri. Sedo tahun 2000. Tahun 2024 napa 2023 kuburane didudah mergo dike jalan raya niku. Lah kok utuh Pak 20 tahun. Satpam diteliti nyapa? Lek gak nyatpam niku jamaah teng musala.
Jadi jamaah iki pancen bener dawuh Kanjeng Nabi, yarfa'ullahu lahu azabal qabri. Wong ki lek sregep jamaah didohne saka siksa kubur, utuh jenazah. Lho tenan jamaah. Ki wong lek ora jamaah ya risikone abot. Lho Sayyidina Abu Bakar nate nyolati jenazah. Jenazah disolati niku obah. Obah Pak. Baru nyolati sahabat didhawuhi, "Bat, dalem Sayyidina Abu jenazah urip meneh, udarono taline, udarono." Tali dhuwur dudari, tali tengah dudari, tali ngisor dudari dibuka. Brak. Kaget. Lah wong ngaji wis meh bar do koyo layangan pedhot ngene to. Awas tak brak neh mari iki. Oh, ini kabeh. Akhirnya dibuka, brak. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lah kok jenazah niku dadi napa? Lah kok jenazah niku dikrokoti ula. Ini kita durung nasihin iki lho, Pak. Lah tibane sing obah duduk jenazahe tapi sing obah spontan Sayyidina Abu Bakar, "Bat golekno kayu tak gebuke." Ula ajeng digepok niki lha kok iso nyebut asmane Kanjeng Nabi to. Iso nyebut asmane Allah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Abu Bakrin, lima taqtulunani. Abu Bakar, enten napa jenengan arep mateni kula? Enten napa jenengan aku gepuk kula? Innallaha amaroni an u'adzibalahu ila yaumil qiyamah. Kula didhawuhi Allah kangge nyiksa jenazah iki sampai sok dina kiamat. Koplok Sayyidina Abu Bakar. Lajeng takon, "Apa lho salah jenazah iki?" Lah kok ulane jawab, "Salahe sepele Sayyidina Abu Bakar. Niki biyen nalikane urip ning Selapura, nalikane urip nang Centong, idza sami'an adzan la yaji'u ilal jamaah." Tiang niki biyen nalikane ning donya bendina krungu azan tapi ra budal jamaah. Krungu azan ra budal jamaah sok lek mati dicokot. Wis speaker iki nek musolane enten speakere napa mboten, Bu? Tulung sesuk dukno. Timbang wong Centong akeh sing krungu gak budal nang musala lek mati dicokot. Wes, musala iki enek speakere resiko, lek azan dirihne Allahu Akbar ben enek sing krungu. Lek azan beyantar tanggane sok lek mati gak jamaah dicokot. Ya Allah. Bejeng jamaah Bu nggih. Lek tanggane ra jamaah gak usah dilokne. Nguruh tanggane panggan lungguh ning emperan, sampean panggan budal ning musala. Karo mlaku muni ula. Lek krungu azan delok TV-TV-ne dipateni. Lek anake takon, "Nyapa to Bunda pendak krungu azan kok dipateni?" Jawaban, "Ula, Nduk, ula." Lek bojomu takon, "Pak Lukman mau temane apa neh, Bu?" Benjing lek krungu azan subuh sing kakung digugah, Bu. Mergo wong lanang niku luwih kuat. Ya jek enek sing memperdebatkan. Jadi wong wedok iki apik jamaah apa ora. Kula lek maos kitab niku wong Kanjeng Nabi niku wis nata kok jamaah niku sing ngarep wong lanang, sing mburi wong. Lah berarti ada oleh to wedok jamaah. Malah enten kitab Ikhya niku lek gak salah enten dawuh ngeten. Apa sing dilakoni oleh dilakoni wong lanang wong wedok ya oleh. Malah kula nate maos hadis ngeten. Aja kok penging bojomu nalikane jamaah. Nah, sampeyan iki jamaah gak apa-apa, sing penting macake aja mening-mening. Aurate ditutup. Kadang enek ning daerah kono iki jamaah iki ngangge rok cendhek, suara cendhek. Rukuhe mek ditantel ning ngene. Piyoh aku ya ngono. Nah, lewat celonane SMS iki metu sithik. Ya tenan. Bu, benjing nek krungu azan, bapak cacah digugah nggih. Karo dipiciti kentole, ya subuh jamaah. Kok ora tangi munggah rene? Ya subuh jamaah. Kok ora tangi munggah kene yo beanterno ya ula. Lho kok sing wedok malah jurit. Lho ya kok ulamu to sing tangi ya. Nun sewu benjing sing azan subuh ditingali jamaah ning musala tambah apa ora, sandale ditung. Sing azan kuwi lho. Lek sampe sing jamaah panggah kuwi tulung bar komat mengko sing buanter.
Kula niki Pak Lurah yo berusaha untuk jamaah, tenan. Kadang lek mulai bengi kalau ngoten nika gak anu ya karo sopir, ning omah ya kali bojo kula. Tapi saya tetap berusaha untuk jamaah. Meneh ploso daerah pun kula ni kiwa tengen iki masjid kadang sakniki ora eneng wong adoh karo tempat ibadah. Bu, jamaah nggih. Timbang sok lek mati dicokot. Mula ning azan ki nek lafat hayyalan shalah bar niku hayyalal niku azan niku. Azan itu panggilan salat untuk berjamaah. Wong nek gelem jamaah engko mesti oleh falah, oleh bejan. Hayyalan shalah, ayo budal jamaah salat jamaah. Ora mesti hayyalal falah, ayo jukuk kabejan. Bahkan jeneng Nabi ki dawuhne, wong iki lek sregep jamaah iki nek urusane karo donya. La yusibu fakrun fi dunya. Iki garansine jeneng Nabi. Wong lek sregep jamaah, urusan donya diparingi lancar. Urusan donya, ning akhirat juga swarga sok ya. Dadi nyapa ta ekonomi rodok kangelan, enak wae jamaah. Nyapa bakul cilok amen numplek. Enak wae jamaah. Bah, lha nggih to nyebar winih iwak lho, 10.000 gede kali 10. Enak wae jamaah. Nandur pari amen dibadhok tikut, enak wae jamaah. Mula sampeyan delok kiai iki ra patek megahi duwite akeh. Lah cerkep jamaah. Wontenan Pak niki hikmah Isra Mi'raj niku tentang turune perintah salat. Lah salat sing istimewa niku salate wong jamaah. Tenan monggo sregep jamaah. Pun para hadirin niki ingkang saged kula aturne mugi-mugi pengaosan dalu menika sesarengan kali hidayahi Allah. Mugi-mugi sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Sehat jasmani rohani, ditepihaken saking pandemi. Menawi wonten ingkang sakit barokah pengaosan enggal saras, kagungan rezeki jembar halal, rezeki kathah ugi barokah. Mugi-mugi enggal saged tindak Mekah Madinah. Muga-muga sing hadir lamun sida pinaringan husnul khotimah. Bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Putih mawon. Nggih. Terus kan anu riyen. Oh niku nggih. Manut aku tamu. Tamu jadi koyo mayit. Enak iya mayit protes ning Mudin silet kurung iki lho. Mula sampean iki lek yasinan tamu nggih napa nggih? Aja sampe enek muni ngene melu yasinan tamu kok muni ngene garingane 3. Mayit kok protes ning Mudin aku lho. Ora oleh garingane 3 lelelelelel. Ya sak sire sing ngeweki to, sare soto ya soto. Enek to sing gaene muni ngono? Wonge teko ta? Kacamataan ora wonge? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wa ihdina subul salam wa najjina minadh dhulumati ilan nur wa jannibna al-fawahisha ma dhahara minna wa ma batan. Wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dzurriyyatina ya Allah. Khususan khasah zuriyahipun sedaya piantun ing hadir wonten majelis menika ya Allah. Khususan khasah zuriyahipun sedaya warga dusun Centong ya Allah. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin.